nunggu bis tekone suwene ram gak selak nyebut gawe. Supir lemot. Kowe iki lemot ora pantes dadi supir bis, pantese dadi supir becak. Kenyih rasakno iki. Jangkrik supir koplak. Omong apa kowe, Mang? Tenang-tenang, bener udur aku duwe ide. Saiki tukar posisi ae bener roh rasane profesine. Ah. Au. Matane. Nyupir reteng. Penumpangnya rada tuwa. Lambemu sing sopan, Mbah. Halte kedua. Sopan ya penumpangnya. Aduh. Ya. Halo. Matane. Tiba sekuit. Bayar. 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 Oleh penumpang rumut. Rondo itu. Didi. Pak bisku juga kian pola. Aku neng kene, nyah bantal. Rime ngantuk ben turu sik. Maklek rem digajar bantal cah kocrok. Wae. Wih, tak wales kowe. Stop. Maklek Patrick. Stop wong gandeng ape numpak. Kapok ora tandake. Hah? Mandek capot. Bayar. Njaluk siji, loro. Ah, nyoper tenang. Ah, apa iki bisa? Iya. Patrick ayo auto. Iya. Tangkap tanganku. Patrick elek. Melayu nanti kowe. Tambah sitok penumpang gendeng. Nanti Bang Patrick. Nguyuh ning kono. Nek kene. Cakotrok. Kowe golek iya aku. Waduh lali rares cuper. Mudar kowe. Selamat. Waduh. Uri. Waduh. Wah, iki rasane modar kabeh. Ya Allah, muka-muka aku selamat. Peta jalan keluar. Alhamdulillah, aku balik. Naik Krusty Krab. Kalian senang? Nggak. Pontrot siap masak. Ayo, monggo pesan apem goreng. Aku tak ngising sik yuk. Hah?